Jane omane mau jane omane ngono ndak keras. Ora kok jane ngono kok ndak keras. Kok ndak keras. Coba jane omane ndak keras. Pokoke jebol wae. Bayang ndak ora. Enak ada petengkreng. Enggak boleh turunan. Mau sing mana itu mau sing. Sengon ki meng. Sengon. Tan tapi awake arep nang sengon 2. Sengon gara-gara astagfirullah. Lah bugar ada banter dia. Bugar. Gas bugar. Tuku teri karo bulir sing akeh. Wis nyabel ngono. Tapi anu teko kene to yo nah. Nek brujungnya teko kene. Tung tri. Ngapi mana. Wong ngene ora mencolot buron. Pasar. Timbangan. Tembusnya nang iki Wajo Wonorejo Tulungagung. Malam Senin yasinan sekolah nang iya malam Senin yasinan nang Parmi. So. Gone dah Parmi yang kuat. Ane kuat. Tidak mau ayo. Tidak pakai. Kulino, silo, Pak. Jak melek. Dia mungkin coba nih mata di sini. Pun, kita mau kayak gitu. Gendong, Gendong kata geret. punya mata ini kok. Iki pas gendong. Warga Mbah Paijan aku. Aku Mbah Paijan. Gendong lho. Ora diwakil lho. Yo. Sami jos ngono. Paijan ya padha ae. Daya biang daya. Selase apa? Si selase. Aku mangi. Lau kuwi ben ora mangan itu. Kenawet. Wes ngono kuwi lho. Ati juga nih bojone. Aku mah demen. Tapi sandalku emang. Ora ya.
Ya santai. Enggak dulu. Nah, Cilik kan toleh. bisa begini mati kita enggak ada di sana. Tak surung lek. Gendong. Oh, jian dulu kayak gitu. Medun karo munggah padak nih. Aduh. Koma. Betul nanya, Pak. Ada jo kelar kidul deh. Iya. Kene depan ada. Iya. Kelar dia taunya. Yo sing kangen mae. Harus bojo. Dereng. Kadek koyo anak kok. Udah kane lebat kok kan lupa. Dia ada bukan. Aku burung kayak gitu.